Mboten nek damel mboten teng mriko lho Pak Di. Gaya apa? Mbahon sobek omah. Nek damel ngriya panggah tetep ngriya ler, mek didandani ngono. Kaya dibangun ta. Mbahon wis sing bakul sapa to? Oh, Nduk. Bakul anu dawet barang to? Bisa liwat ya? Kengko ya? Mampir mbahon apa ya? Tapi enek wong kok, Nduk, wong nunggu haploka to. Ngendi apa kate? Karepan kae. Mburi tan Ini mahku. masuk ditunggu. Iya, Nduk, kayak dituroni Sopo? wong. Sing duwe. Soalnya nganu gampang ilang terus karo bapak didol nomae. Oh, Didol sik cilik-cilik terus kambek wong iki ditunggoni bendina. alah. Koramu pumu piye, Bek? Lah genine mek gur saimi kok. Cecemu. Tugasmu apa lo? Golek apa, Bek? Gula. Apa toh? Terasi. Mesti rahasia sih. Urang paling. Uyah. Uja kek karo Uyah kuwi. Kayak kok kuwasinan ngono, Bek. Mau berelek ngulek wis kayak uyah. kae titik. Mbah-mbah jejak ketoke. Hooh. Kok wis teko kono liwat ndi? Endi to? Endi to? Jeding lho larane. Ora digreseng sik ora. Jumbah sik lho, Bek. Biasanya enggak sampe numbahku mantok. Mbak Ancen jadi Nduk. Soalnya kan di PP. Terus mesti enek lalare nemplek-nemplek. Pilek ya pepean. Soalnya amis. Kene Mbak Rosi jan bangun terus. Mbak Ros apa? Janmu. Bangun ndi to, Bek? Ndak kaya panggang wong. Ngopeni wong-wong kerja nek mbaon. Malah suwi ora bangun ya, Nduk. Endi sing dibangun? Ngopeni wong kerja. Ya ulur telek, ulur jagung, Wis sing gawe ngono sapa, Bek? wong nyemprot. Kuwi lho ngerti. Ini ada tampak nih. Saman wani ngempakne, Pak Di. Nah, Wani ngempakne. Kayak nggak sarapan apa? Oke, masakan Bek Kira ke sematang. Apa neh kuwi?
Wah, kayak gini. Oh, Sembarang-barang dimasukne. Dipikir dah. wis mateng pibe? Wes. Kira Pirang dino pek ngene iki? Hah? Pirang dino? Sesuk engkono wis habis. Jangane. Pak, lek ra sesuk. Kok pilih iki. ndelok panas. Nduk penak ndelok nang HP. Malang. Wah. Ndelok wel-welan panas kesel. Sak koyo sak Paling penakin ndelok nek HP nduk. Wis karo tiduran. Karo gletak ngono ta. Heeh. Wedok banyu, Bek. wis kilo bek campuran kali. Oh, tekan betul. Lah ora adus aja bibiran. Enggak adus to, go ngadus to. Guyu. Beneran ra udah. Pingin iki tetep tampil cantik, tapi Hah? Jingklong. Wes gek sarapan. Nah. Sarapan. Enggak. Kayak badang. Cuma nang ngono. Nah, Bek. Kae jangane nah. Beh, ceng. Kucing sapa to, Bek? Tegel kono, nang kene. Tapi turune nek kene. Hah? Turune ya nek kene. Nah, Berarti ya wis tak nek kene. Hmm? Enggak apa jangan tahu. Omongno wis mateng, Bek. Wis mateng. enggak tahu. Panas. Ceng, ceng. Ceng mi lho. Beh, Wong biasane didulang, bar didulang no cuwilane kadang di mak. Heeh. Asal ndak? Ya, melu wae, Bek. lemah kue ya. Piye, Bek? Rejo banget. Rejo. Lah HP ku. Lah yang mak isu-isu kono peh Karafa Ruwametan nek Malang. Kan gawe sound gede-gede kuwi to, Bek. Mek dhewe saiki sound gede kan gak oleh.